mawaddah warahmah. Cepet diberi maman ingkang saleh lan saleh. Nek kakung ya kakung tenanan. Nek wedok ya wedok tenanan aja kaya aku. Nah, nek wis ngaku lak ya wis to. Aku ki asine wedok lho Pak Dalang. Saestu kula niki asine wedok. Nek murep nek ngatang-ngatang. Lah nek dongkrake wi mau. Alhamdulillah niki pikantuk pundi Pak Dalang? Gresik, iki mau diaturke Gresik. Halo Gresik halo. Lah, alhamdulillah Gresik piantune ya ayu-ayu Pak Dalang. Ya. Alhamdulillah niki dari Gresik mriko nggih. Alhamdulillah mriko niki wonten banci. Walah. Mboten enten. Ora Kedirian ya ora ana. Ora enek, Pak. Pundi? Lho, kae sing muni enten ki mau. Lho, kae berarti gawean golek baju. Lah, ta. Ya, lah biasane muni enten ki berarti. Kene iki lak kondange eneng toprak tobong to. Apa ludruk? Berarti ya. Lah nek ludruk ki